Pasar duwe cara tuku ombenan ning luar negeri, mesine tapi gak mesin koyo mesin-mesin biasa nih. Mesine luwih api. Robotik mesine. Kan biasanya cuma dicemplung ning ngono tok. Dicemplung ning ngono tok jeblok to, jebloneng ngono ya to. Ini enggak. Ya apa carane? Ya apa carane? Raiku wis kumut-kumut. Yo langsung ae. Ini cara tuku ombenan ning luar negeri. Dilebokna duwite. Delok nomornya aku ada tuku Pokari ya. Kan ana nomor 293031 kayak kan. Ketik. 1. Oke. Mesine. Ngek. Ya. Ambil. Oke, makasih. Ini ombenan nih. Oke.